wilujengan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Ingkang dinurmatan panjenenganipun Bapak Husain minangka duka pangga. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Bapak Ustadz Faik. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Raihan minangka Ketua RT 06 Padukuhan Ponggo. Ingkang kula hormati Bapak Ibu warga Padukuhan Ponggo saha para muda-mudi ingkang sutresna. Sumangga langkung rumiyin kula nderekaken ngunjukaken raos syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi kanikmatan satemah kula panjenengan sedaya saged kempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna. Wonten ing mriki kula minangka pranatacara badhe ngaturaken urut-urutaning acara tirakatan malam pitulasan. Setunggal pambuka, kalih laguaken lagu Indonesia Raya, 3 pangandika, sekawan donga, gangsal mancawarni, lan 6 panutup. Mekaten kala wau urut-urutaning acara mugi-mugi lampahipun acara saged lancar boten wonten alangan satunggal menapa. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna. Lumebet acara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka. Sumangga acara kawiwitan kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Acara ingkang angka kalih inggih menika laguaken lagu Indonesia Raya dening Sederek Cipta. Dumateng Sederek Cipta wedal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau laguaken lagu Indonesia Raya dening Sederek Cipta kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka 3 inggih menika pangandika saking Ketua Panitia dening Sederek Nio. Dumateng Sederek Nio wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau pangandika saking Ketua Panitia dening Sederek Nio kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang salajengipun inggih menika pangandika saking Ketua RT 06 dening Bapak Raihan. Dumateng Bapak Raihan wedal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau pangandika saking Ketua RT 06 dening Bapak Raihan kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang salajengipun inggih menika pangandika saking Dukuh Pangga dening Bapak Husain. Dumateng Bapak Husain wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau pangandika saking Dukuh Pangga dening Bapak Husain kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka sekawan inggih menika donga dening Bapak Ustadz Faik. Dumateng Bapak Ustadz Faik wedal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau donga dening Bapak Ustadz Faik kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka gangsal inggih menika mancawarni dening Sederek Satria. Dumateng Sederek Satria wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau mancawarni dening Sederek Satria kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka 6 inggih menika panutup. Sumangga acara kapungkasan kanthi waosan hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna. Mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi anggen kula nindakaken jejibahan. Kupat janure tuwa menawi lepat kula nyuwun pangapura. Kupat
duduhe santen pinanggih lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum